Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia dalam lindungan Allah, diberi kemudahan, amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Warawaina fi sunani Abi Dawud bisnadin jayyidin an Abi Rumel qala ngendika sapa Abi Rumel. Suatu ketika Abi Rumel niki ceritane sowan. Kula tu ngucap sapa ingsun li Ibnu Abbas maring Sayyidina Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku tesih sedulure Kanjeng Nabi, masih ada golongan darah. Termasuk orang yang sangat ngalim, sangat cerdas. Pernah didoakan Kanjeng Nabi pancen piyambake niku didongakno wong sing cerdas. Pinter gagal masalah tafsir hadis, masalah tafsir Quran, tafsir Al-Quran dan hadis niku riwayatnya paling banyak setelah Siti Aisyah niku Ibnu Abbas. Jadi zaman riyen niku termasuk orang yang jadi rujukan Hujatul Islam lah, termasuk niku hukum biasanya tangklete karo Ibnu Abbas zaman dulu. Ngendikane Syekh Rumel sing sowan mau, maiku apa senu tawi suwi-wiji aji tukang nemu sapa ingsun hu ing syekh fi sodri ing dalem ati ingsun utawa dodo ingsun. Kala mengko takon sapa Ibnu Abbas, maiku apa wa utawi syekh. Dadi Syekh Rumel sowan tanglet. Jane sing tanglet ngaten iki kalih Ibnu Abbas. Sing nduk jero ati kula niki jane napa to? Tanglete ku aneh. Sing nduk jero ati kula niki jane napa to? Terus dijawab, terus ditakoni balik karo Ibnu Abbas. Lha apa to sing nduk jero atimu kuwi? Wallahi kula tu ngucap sapa ingsun wallahi demi Allah la atakallamu iku ora bakal guneman sapa ingsun bi kelawan sek. Tapi pas ditakoni ngoten niku Syekh Rumel niku wallahi jawabe, wallahi kula mboten badhe ngutarakake apa sing di dalam hati kula. Jadi mau ngomong, cara wong iku ngetes awase yaine cara wong. Pemane sampean sowan nggone kiai sing awas, ngger meneng ditakoki kiyaine perkara awas akhire pirsa dhewe. Syekh Rumel ngoten niku. Dadi mboten mengutarakan wallahi la atakallamu bi. Kula mboten badhe mungel utawa mboten badhe ngutarakake apa sing di dalam hati kula. Pakola mongko njawab sapa Ibnu Abbas mau li maring ingsun. Asai ana ta utawi suwi-wiji kumin saking niku setengah saking mamang. Bareng Syekh Rumel ora gelem ngomong akhire Syekh Ibnu Abbas jawab, atimu apa mamang? Ayu syai'in min sakin. Atimu apa keneng penyakit mamang? Keraguan. Wadhaka mongko guyu sapa Ibnu Abbas mau. Waqala lan ngendika sapa Ibnu Abbas, manaja ora selamat minhu saking sakun mau saking mamang ahadun sapa wong suci hatta anzala sehingga nurunake Allah subhanahu wa taala ing surat rupane wa ing kunta fi syakim mimma anzalna ilaika al-ayah maca sira ing ayat. Ditebak cara ngono ya ora nebak, mungkin pancen awas piyambake apa panjenengane Syekh Ibnu Abbas. Dadi atimu mamang to. Atimu cara imane kadang mudhun dadi pas mamang. Bareng ngono Syekh Ibnu Abbas mesem guyu. Terus mangsuli malih diterusno cara ngendikane, mana jaminhu atun hatta ngasalam. Ora ana wong suwiji, maksudnya kabeh wong mesti pernah mengalami yang namanya atine iku mamang. Mamang tentang keesaan Allah, tentang apa sing diturunno Allah, tentang kasih sayang lan liyane lah. Kadang ana wong penyakite iku ngoten. Dadi pemane ndonga pirang-pirang taun ora dijabahi, kadang mamang wonge. Penyakite iku ana timbul mamang mau. Kadang usaha terus gagal. Kadang dalam hati kita iku mamang, mosok Gusti Allah rasakake karo aku pemane.
Ku susah banting tulan ngalor ngidul, siang ku jadikan malam, tapi kok jadi ngene terus. Jadi kadang ada kemamangan, ada protes di dalam hati tentang Allah itu. Jadi Allah sing maha ngatur, Allah sing maha sugih kok ngene kok. Jadi mana jamin wahadun hatta. Jadi macam-macam bentuk kemamangan, di antaranya ya bab tauhid, bab keesaan, bab kasih sayang lan liya-liyane. Jadi penyakitnya dewi-dewi, tergantung atine dewi-dewi mau. Cuma Ibnu Abbas mana jamin wahadun hatta misalnya. Kabeh wong pernah mengalami. Ora selamat maksudnya pernah mengalami kabeh. Faqala mongko ngendika sapa Ibnu Abbas. Ngendikane kaya mau. Jadi kabeh wong iku ora selamat. Mulane Gusti Allah dhewe iku wis nurun untuk Al-Qur'an. Rupane surat wa in kunta fi syakkin mimma anzalna awakmu kok mengalami kemamangan, keraguan terhadap apa-apa yang aku turunkan. Aku Allah nih ya. Ilaika kepada kamu. Kutulan sak terusé mau. Faqala mongko ngendika sapa Ibnu Abbas maring ismi ida wajata. Nalikane nemu sapa sira fi nafsika ing dalem ati sira sayan ing suwi-wiji rupane mamang mau fakul mongko ngucap utawa ndonga sira rupane donga wal awwal wal akhir wal zahir wal batinu wa huwa bi kulli syai'in alim diwaca bolak-balik. Wa utawi Allah iku ala wal kang awal wal akhir lan kang akhir wal zahir lan kang zahir nyoto wal batinu lan kang batin samar. Wa mongko utawi Allah bi kulli syai'in kelawan saben-saben suwi-wiji alimun iku dat kang mudanene. Allah itu maha tahu, dia yang awal, dia yang akhir, dia yang zahir, dia yang batin, dia tahu apa yang kita alami, baik itu yang kita rasakan di dalam awake dhewe utawa di dalam hatine awake dhewe. Allah maha pirsa wa bi kulli syai'in alim. Jadi pasrah iku diwaca bolak-balik pamane mengalami hal seperti itu. Mungkin pas dagangane suwi, dagang ora payu-payu, kadang dalam hati ngene kuwi timbul rasa mamang. Usaha ngene kaya ora diwelasi karo Gusti Allah kadang. Padahal Gusti Allah janji nek apa jenenge iku usaha mesti ana hasile. Tapi kadang rugi ngoten terus. Iku termasuk penyakit. Kudu ditambani walaupun jenenge takdir niku ana sing ala, ana sing baik, ana sing apik. Ana sing kepenak, ana sing ora kepenak. Kudu sak paket. Ana wayahe terus. Nek durung wayahe, isih wayahe sabar ae, akeh-akehna maca donga niki wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa bi kulli syai'in alim. Rentek doa ya iso, diucapno iso. Mergo atine mama. Zaman biyen nggih ngoten niku ana wong mengejar tauhid. Pirang-pirang tahun poso niku mboten wonten efeke. Sebagian kitab wonten ceritane ngoten niku. Pirang-pirang tahun poso ora ana labete. Ya aja kehidupan ya aja. Ora ana peningkatan rohani nggih mboten wonten peningkatan jasmani nggih sami mawon. Akhire suwan gurune. Nate padha ngono niku. Terus ngresula utawa matur nggone gurune mau. Padha karo critane iki. Niku bab sufi wonten critane ngoten. Iki ceritane sahabat. Jadi kaya-kaya ku meh padha. Mulane ngendikane Ibnu Abbas mau mana jaminhu ahadun. Semua orang pernah mengalami. Pas mengalami ngoten niku jangan putus asa. Ono carane wis diwarai Gusti Allah. Fa in kunta fi syakkin mimma anzalna ilaika maca sira ing ayat. Iki ayat apa? Supe niki. Sing hafal Quran niku mangke begitu saja. Al-Fatihah.